Sebelum Anda menyaksikan tari remong dari Jombang Mbak Sulis dengan gaya pria, marilah menikmati Mars Gandrung Ngesti Laras. Selamat malam, selamat menyaksikan.
Basa Sunda haredang panas ya. Bagaimana kabarnya yang di sini semuanya baik? Alhamdulillah. Masnya gimana Mas, baik kabarnya? Baik, enggak baik. Apa yang menyebabkan Anda ini tidak baik? Iki duitnya sing gak baik, apa-apanya sing gak baik. Lagi gorong-gorong kok njungkel. Panjenengan niki lan apa kok njungkel? Sing banter kosong. Lah iya. Gorong tak. Nah, dadakno. Napa kok njungkel? Gak ndewe. Ora apa-apa, Pak. Aku rene kira njaluk duit. Aku mau kepengin lungguh. Tapi nek aku lungguh iki mok sangoni ya matur suwun lah. Nah iya. Menak to sama tak jejeri. Nah iya. Nek dijejeri niki terus piye ndake? Nyun lagu menapa sampean njaluk apa? Gak njaluk apa-apa. Saman ya apa perasaan sama tak jajari ini piye? Jare ngene, mok jajari ya malah apik lah. Sing ngerapik ya aku ki ra mau kek duit cah. Katok.
Tapi ora masalah nggih pun ditebas kali Bapak Sohibul Hajah nggih. Kula ten mriki dikengken menghibur panjenengan sedaya nggih. Sampun tepang kula. Dereng. Sudah di sini bolak-balik kok nggak kenal. Dikenalkan. Nanti like subscribe nggih. Ning Sulis punya YouTube, juga punya FB juga semua ada, Instagram juga ada. Ning Sulis gitu ya. Ning Sulis dari kota Jombang nanti pasti keluar. Jangan lupa like dan subscribe. Inji, yang di sini bapaknya minta apa bapak? Nah, lo minta piye jarene? Lah kono piye aku ya manut wae. Inji, panjenengan nyuwun menapa ngot gendinge? Pun angel-angel nggih. Aku mau mula salah semari. Lo njaluk kembang jagung nandur gorong jagung kembang. Nggih. Dibuka amplop seret. Alhamdulillah. Pelaris. Tak lebokne rek duit jagung. Anget. Bapak kembang jagung iki piye gian wong Jombang ora ngerti kembang jagung nggih. Nggih. Dalam. Oh, yang mana? Yang mana? Wong sing pakai baju merah kita. Sing endi ta? Aku diceluk mrene sikilku rusuh. Awas nek aku kek duit. Mbak Lis kok medeni wong anggere Mbak Lis moro kok wedi kabeh iki nyapa jare? SS. Angge monggo. Nyuwun menapa Kang Mas? Nyuwun apa? Tombo ati nggih. Lah semoga. Nah, ya iki sing diarani tombone ati. Ser. Lintune mboten enten ta niki pemujik ten mriki. Duh. Sampeyan seneng aku? Ya, teko tak lebokno kabeh. Iki dene iso muni gak muni sapa jare aku. Wong aku sing nyanyi. Nggih. Ayo selfie dhisik nang iki cepetan. Engko tak lebokno YouTube. Iki HP apaan anak niki kok tak ganti temen HP niki. HP ditutur kok melayu ki ana ya. Oke. Sama niki rada jengongok ngene, ben katok ngene. Lho jengongok sampe niki. Lah mana? Ayo asistenku. Inji. Bapake kula paringi kangene ati nggih. Bapake menika tombone ati. Nggih. Tombo ati nggih. Dumateng sederek kula, sedulur kula nggih menika Gandrung Ngesti Laras nggih. Pundi ingkang diriyenaken kula semanggaaken nggih. Tombo ati napa kangene ati monggo nggih.
diijabahi pangeran apa kang dadi pamintone nggih. Kepengin munggah haji salat tahajud. Minta petunjuk ya Allah, tunjukkan jalan saya supaya saya bisa datang ke rumahmu ya Allah. Amin nggih. Panjenengan yang ada di sini kula imbahi Pak nggih, kula imbahi. Nggih kula imbahi pokoke tak kasih dua panjenengan nggih. Soalnya nek sing sitok mau ora dadi, tak tambahi sitok nggih. Tak kei semeruwancak bapake nggih. Tak kei sejuta cinta nggih. Cintaku, cintai Mbak Sulis kepada bapaknya Yani. Mas, panjenengan bisa nggak pindah ke sini sebentar? Ini minta disyuting, aku madep sana. Boleh nggak? Jadi ket mau ketok bokong tok ae nggih. Nah, oke, enggak apa-apa sekali-sekali dari sana. Alhamdulillah Bapak Rahib ya Allah. Jarene ngene. Nduk, so anu ke teko nang omahku sih.
Matur suwun Pak, Pak tak apal nih. Khusus panjenengan kembangnya jagung. Nggih ta? Pokoknya mungkin nek kula dugi ten dalem jenengan kembang jagung nomor 1 nggih. Berhubung saniki kula mboten saged alias tidak bisa. Sejuta cinta Kang Mas. Oke. Cintaku kepada Bapak Rakit seutuhnya. Asik. Oke, jangan lupa ning sulis ya. Wong bagus mbok enggal bali. Semuanya itu full ya, ikhlas nggih. Nggih. Mas, minta aja ndak apa-apa sayang. Gratis, gak apa-apa, njaluk. Pokoknya njaluk aku untuk menemani dirimu ya. Gak leh. Nggih. Yang di sini minta apa sayang? Oh, kenapa? Niki nganten ta? Ya Allah. Kok gak ketara ning nganten? Iki anu sunat nggih. Mpun disunat. Pun dangu. Wis waras dong. Wis waras. Gak kepengin dijajal. Gak. Anjir. Bek kepengin dijajal ayo. Dijajal joget maksudnya Mbak Ibu. Mo. Aku mundak sawaran Bu jarene ngene cah. Aku ndeloki aku tok madhep rene ndeloki tok piye modele. Gak gelem. Oh gak njaluk diseluwir-seluwir kok mas sepatu gak gelem. Gak. Biasa, nggih. Biasa. Bek diseluwir-seluwir kok mas sepatu ngono kae. Ora ya? Lho njaluk apa wong ganteng lali aku mang. Aja ngel-ngel. Ora enek jenenge santri pekok gak enek. Santri ku pinter kabeh. Sing pekok wong sing gak tau sembahyang ku pekok nggih. Nek santri ngono gak
sampai sing pekok, ndak boleh. Santri pekok ndak boleh. Nggih. Santri itu bagus, menuntut ilmu. Sing pekok iku ngono sing gak tahu sembayang, sing gak tahu nuntut ilmu agama, nggih. Setuju? Setuju. Angel, Bro. Liyane nggih. Liyane wae ya. Wis kok ngomong iya kae. Hah? Caping gunung. Oh nggih, ibuipun menyuwun Pak Caping gunung. Iya, Caping gunung anak lanang, ya. Lho lagi bareng iki kembar iki kaya ngantene padha ae. Niki ngantene bareng. Iki gandolmu iki kejeke Semar ambek Bagong. Iki tak jeki sita ya. Gak le. Mbok konku cilik. Gedhe iku telu. Nggih Caping gunung nggih. Monggo gandrung ngesti laras nggih. Monggo. Oke, saya di sini sampai berapa jam pukul, Mas? Jam berapa? Berapa sayang? 1 jam lagi, setengah jam lagi? Nggak tahu. Ya wes, nek ngono aku tak nganyir nek ini sampai esok, ya. J, monggo podang kuning nggih, gandrung esti laras.
Masih aku yo iso ngempedeni. Ana wong katene mandeg iso digetak. Kula tak mimik riyen nggih.